Ombo Mas. Perjalanan saking bandara dugi mriki kan ngliwati hutan. Alas teng mriku enten kethek. Jelalah kethek dolanan karo anake, anak kethek nyabrang, anak kethek tabrak truk ties, anak kethek mati. Kira-kira pake nesu ora? Yo nesu to Mas. Sabar. Sing sabar Mas Dewi, sabar. So, urusane kok apa kok dikon sabar iki apa urusane lho. Lho anak kethek ki. Aku kan cerita to. Daerah kini kan isih akeh kethek. Pas liwat mau kan aku roh enek ketheki karo anake nyabrang, anak kethek ditabrak truk, anak kethek mati. Lah kira-kira pake kethek nesu apa ora? Yo nesu, anake mati. Sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Sabar. Nah kethek ucul. Tabrak truk yes mati. Pake nesu apa ora? Nesu. Sabar. Wah. Lah ki ngelokne aku kethek ngono to. Sapa sing ngelokne? Aku ora ngelokne. Lah kira gek kok Lampung. Lah apa? Ragune putih iso gawe mobil, iso gawe pesawat. Putih karo ireng tetep pinter putih. Ingat lolak-lolok kowe. Bingung. Pinter putih. Mboten saged. Kok saged? Apa? Lah ki mung benda mati lho Mas. Lah nyapa? Tetep pinter sing ireng. Apa? Sampai ngerti pitik ireng karo pitik putih. Nyapa? Pitik ireng iso ngendhok warna putih. Lah pitik putih iso ngendhok warna ireng. Ketoke ganteng tapi cengoh asine. Ah iya bener. Jangkrik. Aku malah goblok kok bengi. Aja musuh wong ireng, Mas. Sik ora iso. Lho tapi kan aji sing putih, berharga sing putih. Babakan apa? Beras putih, Susu emas putih. Darene bocange susu putih. Ora enek susu ireng. Susu ireng susu apa? Gendruwo. Lah nggih. Ora enek. Beras putih, emas putih, susu putih. Lah kuwi lagi kepentinganmu dhewe. Pisan kas nek iso bedhek jawabanku. Silahkan. Kewan apa sing buntute 5? Kewan sing buntute 5. Cecak kae paling popole cabang lu. Ora enek Mas. Kewan buntute 5 ki ora ana. Cah bodoh. Gusti nyiptakne kewan ki buntut ki mesti siji utawa loro. Iki ana kewan buntute 5. Ora enek. Ana kewan apa buntute 5? Wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Apal temen. Cah SD le. Sik baleni. Nyapa? Kewan sing buntute 5. Kuwi wedhus. Kok iso? Wedhus iki nomor togele pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Pengepul kok dilawan. Pak polisi iki lho. Jahe Ben dicowekel Pak polisi. Rokoke Jarum Super. Jarang di rumah suka pergi. Kowe kok iso ae to bak ngono kuwi? Wong ya golek pangan kok Gus ya sak. Jarum Super. Jarang di rumah suka pergi. Surya. Suka uraan tapi dapat dipercaya. Bentul. Saben ditutul. Tutul nganggo geni. Iya. Bismillah. Wis milak, wanita itu semua milik laki-laki. Ono lanang rapi lanang. Ardat. Aku rela dinodai asal tidak hamil. Lah kuwi piye to, Pak? Kayak ditutul-tutul niki wetengene ngono lho. Dadi